Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina iki aku arep nge-review panganan lek kowe entuk saka genduren. Iki rena-renane. Iki menu-menune. Sate wedhus. Iki ana iwak pitik, kikil, sambal goreng, serundeng, endhog ambek timun. Ning isore enek segone. Biasane ing dhuwure ana jajane. Jajane dadah, roti, apem ambek opak. Ing dhuwure jajan ana peyeki. Oh my god! Wow! Cukup sakmene lek nge-review panganan. Matur suwun wis gelem ndelok videoku sampai akhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We